Lah wong soto iki sak kumbungan apa iki? Patang piring. Ngawur eh, piro? 5 menit. Malah untutan iki. Yeah.
Thank you.
arek nyentek gaya suka. Ora oleh nesu ngono kowe ngobrol gak bareng wong yang metu. Iki bocah lali dolan mriki jane makan. Lah wong soto iso aku gumun apik iki. Patang piring. Ngawur e. Piro? 5 menit. Malah kaya akeh kok iso. Nek kene penontone gumun. Gulung-gulung. Malah kene iki ayu-ayu kan. Sopo-sopo. Hei. Ora njaluk dalan tok ora nyawet. Sos nek iki apa nggih? Sandang melis walu. Apa, Mbak?